dandan bose urut leto. Samangga kula aturake kagem bosa bosmo bosastra. Bos. Ditunggu lho kalian di Rita JK. Kok sing ngendang kudu nabuh ae lho. Kandhani kok widi ki hawane kok yo. Ki sida dimasukin gak ki? Hah? Sida dimasukin? Yo sida ra. Kok bosnya kok ono? Ngerti aku. Jan-jane kowe ning ati. Kindok wong ayu. Pripun kacang mas? Kok kacang mas toh? Kakang mas. Gini lho saya. Gimana saya? Ono pitakonan saking kang mas-mas semeniko. Nggih. Rita JK. JK ni ku artine apa toh? JK ni. Nek kan aku gung nikah mas. JK kuwi. Jek kenceng. Jek kenceng. Iya. Maksudem. Ya cek kenceng, sone wis duwe bojo. Dadi Rita RK. Artine RK. Rodok kendo. Rodok kendo. Ijek kenceng bar nikahan rodok kendo. Ngono lho. Nek cara Widi jarene JK iku mau. Astaga. Widi sing ngomong ora aku lho. Nakal kok ya. Ya tenan kok. Piye to ki? Gedhean. Iya, pripun mana nih? Lanjut ya? Iya. Jan-jane kowe ning ati. Janji nih. Terbini sesal buat bos-bosku semuanya yang di kanan panggung ya mas ya.